iki nek pundi-pundi pun digempuri tiyang. Niku kok kok mboten mriki apa digempuri tiyang. Oh, ngoten nggih. Yen iki kok jaman londo enak. Nggih. Mboten Semerap. Jenengan dereng Semerap penenten nggih to. Dereng Semerap. Nggih, nggih, nggih. Matur suwun, Bu nggih. Sumur mas, tak main mas, di sumur apa ini? Oh, di sumur, mas. Sumur mas. Tuh, ternyata jeroni sumur mas. Yo, sumur jeroni. Tahun piro ya? Nah, iki sama ta sih, Mas. Loh. Oh, iki ana ana Mas ya. Sumur. Zaman Londo, Londo. Sumur zaman Londo tiba ya. Kena dhuwur lah awake iki, Mas. Iya. Turun dulu. Lagi terang ono. Apa ya? Bekas apa ya? Tapi kok enak gini-gini, Mas, baute, Mas. Nah, bekas baute papat. Mungkin apa? Terus iku. Tandun. Terus kok papat baute. Mungkin nggih tenan nggih. Mungkin napa niku bertanya. Nggih sepasang ngeten nggih. Nggih. Pipo-pipo ngono nggih. Sipon. Oh, nggih bolong manuk dinten mriki. Apa iki bekas e? Jaman lontong kok nggih bolong ya nek dicelok yo peteng ta kuwi maksudku sedet-sedet iki kuwi nggih isine nopo iki lha nek endep sedet-sedet kaya opo iki nek pipo iki mboten ngoten nggih coba kuwi nggih. Napa nincing mas jerone? Napa jerone mas? Pasang ya. Oh nggak kosong. Oh di kios bengkel itu ya. Oh di tamel bengkel ya. Lu tapi ini gini mas. Lagi. Oh berarti napa? Irigasi mas. Oke. Dan irigasi berarti. Berarti ini kita niku. Anten hubungannya kali ten berantas. Oh, nggih. Irigasi.
bangunan irigasi. Oh, berarti kali tapi mati, Mas. Loh. Terus ke pembagian apa jenis air, banyu. Tapi wis gak berfungsi. Loh, itu kan bekasnya irigasi, Mas, nggih, mriko. Tapi wis gak berfungsi. Samrono, tapi kok ngene ya bangunane modelnya antik ya. Kok cilik-cilik ngono Mas sing metune iku. Soale kan ler niku dataran kan dhuwur. Oh ngoten nggih. Jadi nek pas waktu ketiga niku kan banyu kan mboten enten barang ler mriko. Nggih. Mangane niku so, di brantas di arakno. Arakno mriko. Tak apa saged munggah? Saged nggih. Saged. Cuma nggih tambah suwe tambah mboten ngatasi banyune. Nggih. Oh makanya sing dhuwur niku tandon Mas. Mungkin sing niku wae sing kula penek entuk kaya sumur mau. Kemungkinan macam tandon. Nggih, antik ya Mas jamane. Piye. Gempol kerep niki Mas. Nggih. Coba Mas coba mriku Mas. Mriku. Bangunan zaman Belanda. Nah, iki aja zaman Belanda sih Mas, ono apa motifnya iki Mas? Ah iki jendela-jendela. Jendelane. Mas tak sih Mas. Iku. Sing kula ningali Mas. Loh. Mas ini tasik zaman London iki Mas iki. Hebat. Iki motor jaket to. Oh. Zaman London iki, bangunan zaman London sing duwe mesin ngene ya. Tahun piro mau 1911. Wis duwe mesin air kayak gini canggih ya. Zaman London. Tahun sak mono Mas wis duwe air. Mesin. Iya, air. Bangunan irigasi. Apa ya Mas? Ini bareng. Zaman London. Kok ya sana mesin Mas ya? Oke. Terus iki Mas, lewat kene. Banyune. Oh nek oh iki nyar paling. Oh. Lah drainase mungkin. Drainase niku napa? Kayak embung niku cek mboten banjir. Ngoten nggih. Kan miring. Bu, tanggret niki bangunan apa, Bu? Pundi? Niki. Pompa niki. Pompa jaman Londo nggih, Cak. Nika sing kilat nak jaman Londo. Sing gak mboten niki? Lah sing niki tahun 1900. Oh, niki 1900. 1900. Oh niki nggih nek sing sebelah niki kok. Mboten semerap kula jaman. Jaman Londo 1900. Mboten semerap kula lho. Sing sini niku nggih. Nek niki kula pun manggon teng mriki. Oh, ngoten. Nek sing niki. Jamane niku Pak Wit. Nggih. Semerap jaman niku. Nggih mboten semerap kula tepi. Jenengan pundi? Kula Megalo. Oh, Megalo Jombang. Nggih. Sing tubas ana. Nggih, mboten. Gue pengen semerep mawon. Antik mantan om bu, zaman kuno. Jadi sembari kita rasa biangan es pur ni gue tembun di. Cukup nak baca dia biangan es pur. Gue. Gue sembur. Biangan es pur. Gue sih ian di gue. Tolan. Tapi nanti enten gue. Gue macam beri gue lah di kengualer. Tapi nempon di pendeti. Apa lagi? Belasing. Gue. Tapi tasnya enten gede-gede belasing gue. Bocor nih, tenang. Oh, bocor nih. Pendeti. Pabrik. Oh. Pendeti, pabrik.